Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare? Sae. Dina iki dina ingkang paling mulya. Kabagyan pirang-pirang kanikmatan disandang dening SMK PGRI 2 Ponorogo. Iso nggelar pirang-pirang pahargyan, pirang-pirang acara sing kabeh tingkate puncak. Iya. SMK 2 PGRI Ponorogo kuwi SMK yang berbasis pondok pesantren. Sebab kalau siswanya lulus ijazah ora arep dikekno yen durung bisa ngaji. Iya. Kepala sekolah pancen hebat tenanan. Dasare dekne ya tak tertandingkan selama 30 tahun. Dasare beliau adalah pendiri dan konsisten apa yang menjadi pembicaraan dan niatnya serta konsisten kang dadi pangandikane. Ijazah ora arep dikekno. Ora. Dasare apa Pak Kepala Sekolah kok ngendika kaya ngono? Hadis riwayat Bukhari Muslim. Man yuridullah bihi mufaqihu fiddin. Yen Gusti Allah arep ngunggulke derajate menungso kuwi dipinterake ning babagan agama, mutafakun alaih. Ngono ya Mas. Mulane guru-gurune ya setiap tahun diangkat ke umroh. Iya. Isin to, wong wis diangkat ke umroh kok ora sembayang. Iya. Apa meneh umroh iki ora duwite dhewe. Lah nek guru tingkatan piro gaglak ora enek kok umroh. Nah iya. Setiap tahunnya 12 guru. Sampai sekarang sudah 24 guru. Iya. Diumrohke iki mergane ditatapke raine karo Ka'bah. Men mulangi tenanan. Iya, ora tersangkut pedofilia. Ora tersangkut grandong wanita lan sapiturute. Iya. Sing ping pindhone mencetak lulusan sing tidak banyak bicara tetapi banyak kerja. Akolin kaula wa aktsaru amala. Kita unekke nang kene iki mbiyen jaman 5 tahun kepungkur, mbiyen jaman kampanyene Pak Dekarwo. Saiki Pak Dekarwo wis dadi kowe ora ditanggap meneh. Urung. Ya mek menawa golek duit saiki angel. Iya. Ah ora apa-apa. Ning iki Gus Ipul ya mau sira arep rawuh iki pamitan. Ya mbake makili Pak Dekarwo ning Kediri. Iya. Dan kirim salam kagem semua warga SMK 2 PGRI Ponorogo. Beliau berjanji suatu saat beliau akan datang sendiri untuk rawuh nganing SMK 2 PGRI Ponorogo. Ya, kanggo nebus kesalahan iki ya. Jane sing paling tepat saiki. Nah iya. Kok menawa kaya mrene terus wayangan meneh. Wayangane mana nang Pasuruan. Nek tak jaluk wulan Juni. Nang kono wong isi-isi sesasi sepisan lah. Ya nggo tuku-tuku beras. Nah iya. Sinden kuwi umpamane kanca-kanca ya gemono utang iso. Ana sing ora iso utang. Apa? Softtek ora iso utang kuwi kudu kontan kuwi. Apa arep dicuci meneh terus nganggo bekas ora iso. Oh ngono. Lan liya-liyane. Iya. Lah monggo sinden-sindenku ya ana sing ngisi kuliah, ana sing S2 barang. Ana sing arep rabi. Iya, entuk adipene, ngono kuwi. Iya. Nah, wah bojone modar. Iya. Sudah mencetak 13.000 lulusan tamatan yang dipercaya oleh dunia industri. Tahun 2014 ini ada 20 siswa yang lolos magang ke Jepang. Jargone SMK 2 PGRI Ponorogo terbukti lebih maju. Tepuk tangan. Ya. Kita tampilkan penyanyi, penyanyi sinden yang dari Jepang, Hiromi Kano. Yo, lampu, ayo monggo, Pak Romi. Sapa ta kuwi munggah panggung katone dipeni. Tidak berdiri tapi duduk di sana. Badhe napa mesti wae lampu.
sukoto paring nglipur marang para ingkang miyarsi mugi berkah Allahumma amin. Lampune bro. Seru. Sapa ta kuwi munggah tanggung katone dipeni badhe napa mesti wae paring sukoto panjenenganipun marang para ingkang miyarsi mugi berkah Allahumma Sok mben lampune aja nganggo lampu merkuri kaya ngono. Lambat murube loadinge telat. Nganggo lampu halogen biar ngono lho. Pekok uteke rumangsane. Aku nek perkara teknis lampu aku ngerti mudeng soalnya. Selamat sugeng dalu Mbah Hiromi Kano. Sugeng dalu. Waduh, sinden Jepang. Manis, kecil mungil. Sudah berapa tahun di Indonesia? Sudah 14 tahun. Wah, wis ngapal. Sudah lupa dengan bahasa Jepang? Oh, tidak. Tidak akan lupa ya. Tidak. Kalau kamu lupa tentang bahasa Jepang nanti Hiroshima Nagasaki saya bom lagi. Onamai wa? Hai, konbanwa. Namae wa Kano Hiromi to moshimasu. Zenbu oishite kudasai? Hai, Kano Hiromi to moshimasu. Dochira kara desu ka? Nihon no Chiba kara mairimashita. Dari mana asalmu? Ya, dari Chiba, Jepang. Kabupaten Chiba, Jepang. Dore kurai Indonesia ni Ismaka, sudah berapa tahun kamu di Indonesia? Hai, mo 14 nen ni narimasu. Sudah 14 tahun. Jawa no utawa do kode bengkyo shimashita ka? Hai. Dari manakah kamu belajar tembang bahasa Jawa? Hai, Solo de benkyou shimashita. Solo. Solo. Solo de Solo yang dikimashita. Hai. Goke geng sarete imaska, sudah bersuami kah? Shita koto ga arimasu. Ge natte. Nate. Jawa jing desu ka? Jawa jin desu. Jawa jing desu. Hai. Siapa nama suamimu? Oh, nama iwa suami? Lali. Lali. Pon kesupen. Hiromi Kano. Kong Yatote mau gawe ini. Kamu kelihatan cantik sekali. Arigatou gozaimasu. Nani wo udaimasu ka? Kamu mau nyanyi apa? Ya, karena dari sini itu Ponorogo ya, itu banyak ke Jepang juga. Terus saya juga itu sedikit-sedikit ngajar bahasa Jepang di Solo. Oh, iya. Ya, terus asli Ponorogo juga itu banyak muridnya. Oh, murid-muridnya ya? Terus saya itu, mau tanya boleh, Mbak? Ya. Kalau bahasa Jepangnya tungkak itu apa, Mbak? Oh, tungkak. Tungkak. Kakato. Oh, kakato. Yeah. Oh, iya. Kalau ibu jari? Ibu jari. Oya yubi. Oya yubi ya. Yeah. Kalau burung itu apa burung? Tori. Toli ya. Yeah. Kalau burung makanya jenenge cucak rawa? Boten nenten. Oh, di sana ndak ada cucak rawa. Boten nenten. Toli cucak rawa gitu ya. T-O-R-I, tori. Nah, Tori. Tori. pakai R apa L? R. L niku boten nenten ten Jepang. Wontenipun L nggih. R. Oh, R tori. sedaya. Oke. Tori. Tori. Lemari. Ya. Lemari. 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 Bahasa Jepangnya apa lemari? Tansu. Oh, tangse. Tangsel tuh. Kalau Pak Endus, aku cinta padamu, bahasa Jepangnya apa? Entosang. Pak Endus, aku cinta padamu. Oke, Pak, Bu, Mas, Mbak niku sang.
Sang. Sang. Tapi Ling Sang. Ya. tapi Sang, di belakang nama. Jadi Halo, aku untuk- cinta kamu. Itu bahasa Jepangnya apa? Aishitemasu. Aideshimasu. Hai. Ya. So desu. Baik. Hai. Tadi bangsamu dulu itu memang banyak kiri di sana ya. Jadi baik. Ini akan lebih rame kalau Saudara Gareng dan Saudara Marwoto kita tampilkan. Yo. Ayo Gus. Ya. Burung-burung nang kene engko nang goro-goro ora ning kene. Ayo Gus. Gampang. Sinden saka Jepang reng, karo Pakde Marwoto. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Loh, dijawab dhewe. Kok kaya urip dhewe ning donya kowe iki? Nek uluk salam niku lak entuk pahala. Nggih. Kula pengen entuk pahala loro. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Mboten napa-napa. Liyane terus entuk apa ya, Mbok? Liyane wis payu, wingi dituku kilon, kalau malah dienggo kuwi, nggo pelek barang kuwi. Jenenge sinten, Mas? Kita kan piyambak. Hai. Konbanwa. Namo Konbanwa. Aku Rambawa. Komangwa ki selamat malam. Selamat Kombawa. Konbanwa Karensa. Kowe ngertine kumbang ki tawon dadi bingung. Wah, ya sithik-sithik wong adaptasi ketemu piyai Jepang ki cara Jepang. Wis tenan. Ora to yo. Pripun? Tekone kesusu apa ora iki bahasane Jepang ki ora to yo ngono. Ora to yo grubyat. Kesusu ning nabrak-abrak ora ngono lho. Ya ora to yo. Ora. Iki basa Jawa wis. Oh nggih ta. Saged bicara Jawa? Nggih, saged. Wis iki kalah separo. Kalah separo. Kono iso Jawa dhewe ra iso Jepang. Gampang. Ngopo? Ngemut susu kuwi iki suwe-suwe iso basa Jepang kowe. Lah kae gawean Jepang kok yoan. Dadi saka sithik. Mbak Hiromi, kalau boleh memilih kamu kan sekarang janda ya. Kalau nanti milih suami kira-kira Marwoto dengan Gareng yang kamu pilih yang mana? Ojo aku lho skripsiku urung rampung lho, aku ra iso aku. Iku nek nanti IP ku. Ojo aku wis kapok. Apa? Karo Jepang wis kapok dijajah Jepang iki pirang taun ngene. Masa entuk kuwi kok aku dijajah meneh karo kuwi. Lho aku ora usah karo kuwi entuk bojomu Jawa nang omah ya kalah terus kok ya dijajah kok. Kae ora jajah. Ngopo? Bojoku kae giles aku. Lah yo karang wis dhewe-dhewe. Aku kaya mburiku kaya ana tekek. Kareku ya kepengin nyun sewu. Nggih. Wong mboten nami deksura wong kepengin nyaketaken sesrawungan. Nggih. Ora mudeng. Aja dhuwur-dhuwur basane iki sing komunikatif. Wah, kowe ngene lho. Yo turu yo. Nah, ngono. Komunikatif. Kowe malah ora muni wong jak turu kok komunikatif. Lho turu ki turu dhewe-dhewe, kono dhewe aku dhewe. Mau arep nyambut gawe kok jak turu. Lah nek gelem barang kowe rasa seri. Wong ki arep tuwa aku ning bejane mbok menawa tarik. Seumpama kamu suruh memilih seperti katanya Pak Antos tadi, saya dengan Mas Marwoto milih yang mana? Masih belum bisa menilai. Gak bisa milih. Upomo, ora kudu saiki kamu itu masih diragukan kejantanannya.
Loh, aku kan pria sejati. Yang penting tanggung jawab. Oh, saya. Tepat itu tanggung jawab. Kowe kok iso tanggung jawab iki nggon endi? Nek tanggung jawab sakare bedake apa tek angger aku sing nanggung kowe sing jawab Pak selesai. Ya enggak gitu, tanggung jawab tuh lahir batin, membahagiakan. Nek entuk kaya ngene iki mbok sing omahke tak pateni ora masalah. Ya ora ngono kok. Ngono kok aku sak karepku dhewe aku anakmu, bapakku ora tak percaya kok kowe iyik. Iki perkara wong iki sing diarani wong Jawa dijajah Jepang menahi ngene iki lho. Ya ora iki perkara wong wedok, ora kok ora sah Jepang kenek ketok ora kaya ngono ya mbok tombok cemban anggur kuwi nek aku. Ora iso kok. Sudah punya anak? Boten. Belum. Derek. Belum. Boten. Oh, aku tahu niliki mrono bengi-bengi ternyata rapet. Maksudnya pripun sampean nek niku asline lanang. Asline Mbah Hiromi itu lanang. Boten. Ora percaya. Lanang kok wedok? Wedok. Ora percaya. Urung buktekke kok. Iki ya termasuk pedofilia kowe ya. Angger weruh cahayu njur ngono, genah cah cilik ngono kok kowe iki. Sapa? Kuwi. Kok iso cilik? Kuwi ya seneng cah cilik. Umure wis me 40. Ya. Tegese wis menep. Menep apa kecemplungan coro mobile meneh kok. Ayo aja diudak. Lho masa gula apa piye? Oh. Nggih, Mbak Iromi nggih. Nyuwun pangapunten iki gojekane nggih gojekan kanca. Aduh. Lah kaya kendaraan bawonan kene ya ngene iki ya. Garapan lho, ninting to. Bocah pawakane ya ninting kaya kendaraan kene iki. Iya. Iki lho, kendaraan iki karo nyawamu larang iki lho, Lek. Iki pira kuwi? 17.500.000. 17.500.000. Nah kowe diler didol apa payu 17 juta? Nek pikir kowe karo kirik wis larang kirik. Kok iso? Kowe ketabrak motor ning dalan mati jenenge nek kirik isih dopeni wong. Ora larang kirike karo kowe. Ora ngono to, padake kirik. Apa to padake barang? Mbok Iromi mau nembang apa tadi katanya banyak sekali. Iya, makanya saya mau memilih ada versi bahasa Indonesia juga Jepang. Jadi Bengawan Solo. Oh. Bengawan Solo. Versi Indonesia, ya, Indonesia dan Jepang. Juga bahasa Jepang. Nggih, Bengawan Solo ki penciptane ora iso mati. Kok ora iso mati lho? Ampun sedo. Ah jenenge arep mati jenenge gesang ki. Lah urip terus to. Oh iya. Ngono. Karyane ya urip terus. Karyane sing urip. Aku njaluk intro Daun Blues Geser Bojong. Tak tok gendang tok gendung langsung Bengawan Solo. Yo, ya. Sereke. Dereng.
Ayo Hiromi. Bengawan Solo. Bengawan Solo Jaipongan kombinasi. Wiraswarane yagane senggak. Ben ketok kompak. Ora ngantuk. Itu Dung dung dung. Pak Hiromi jangan duduk dulu ya. Ini ada lagu lagi. Sunggang dalu bucange. Niki saking pepunden kula Bapak Haji Suryanto ta iya.
Pengelola wisata kolam renang Tirtajaya nyuwun lagu Ngimpi. Katur dumateng Romo Kiai Haji Pirngati sekalian Ibu. Semoga kerjasama yang baik antara STM PGRI dengan kolam renang Tirtajaya ini tetap berjalan dengan baik seterusnya. Amin. Amin. Monggo engko pangkur jenglenge nang nggon goro-goro ngimpi. Ngomboro ing awang-awang. Ya, Pak Hiromi. Suarane dipoloke, Mbak. Ngamboro Ngopo reng? Ya nembang ki lambene ora ubah blas ya. Kuwi ngesak tip kok jero ki. Sing muni ki wong nembang ki mesti ana bojoku kae lambene ya ora ubah ngono, irunge blontas-blontus. Dadi ngempet ambekan kae mergo ora tok blonjo. Suarane piye? Piye? Suarane apik tenan. Kok ora Hiromi kuwi? Lah ya iso suarane apik, kok ora gelem buka bengkel ya? Hubungane iki apa? Oh, bengkel karo swara ya ado. Lah iki Jepang we karo kene kerjasama. Rek beliau orang Jepang. Iki kader tembange sing cetha nduk, sing banter. Angolangot bebasan tanpa Aku ingin kau tetap di Indonesia. Jangan pernah kau ingat tentang negaramu. Karena Indonesia lebih subur daripada negaramu. Kalau memang engkau selalu menjanda, nanti akan saya carikan suami. Kalau memang bingung, akan saya embat sendiri. Rumangsaku ora ana perubahane blas ya. Dadi bupati karo ora dadi bupati padha gragase rumangsane. Kancane wirung entuk kono wis dobel 3 iki. Aku kowe ora ngerti to. Ngapa? Nek wong lanang duwe bojo siji ki apa jenenge nek loro genah poligami. Heeh. Monogami. Ah, salah kowe. Apa? Wong lanang duwe bojo siji ki ora monogami. Apa? Monoton. Guyu kae. Nek kula mung setunggal. Nggih, pitane janah niku. Nggih, wong panjenengan ki wis kegeran tok Departemen Kesehatan kok. Iki jebulane kok penerusku jebulane wedok iki sing arep dadi dalang. Oh, lanang wedok mboten masalah, sing penting marisi keundangan panjenengan. Nggih, Mbak Hiromi nanti kalau di Solo saya titip anak saya si Janah ini ya. Nggih. Arep tak nesoni wong bupati. Ora tak nesoni njabut nyawane wong sak gon-gon ngene. Kuwi tes case tegese para pengerawit iki jantunge do kuat ora. Apa kok metu testis bareng apa? Lah ngetes kuwi ngetes jantunge sapa-sapa kuwi lho, jler. Iki carane. Lah kono ada salon iki cedak salon ki lho, bantere ra umum. Ayo nek kowe wegah kowe rono. Rawani. Rawani. Kene wong kumpul jajar Jepang ambune sukiyaki ya. Tenan. Ambune sukiyaki bareng Jepang jajar kowe ambune kok keringet bajing ya kan. Meri. Ora meri aku engko wae nek wis rampung. Mi perngiteri
mburi mak reketek lho kayak mak brol ngono. Kok kaya wedi aku ya. Kowe jejer Hiromi iki pas lho. Apa? Sing wedok Jepang ninja, sing lanang Jawa tinja. Ora apa-apa. Tinja. Tinja. Tinja iki wong niliki kaya ngaran pejabat meninja di sana ngono kae. Meninjo. Engko namung ngono aku meninja. Ngulandara nglambara ngunggahi Iki rondo. Rondo Jawani ketok isih halus. Pokoke. Kalau janda itu bahasa Jepangnya apa ya, Hiromi? Batsuichi. Oh, bacin. Wow. Oh, kayak kupingnya ya bosok kayak dirungokno sik kok durung bacin. Rondo ki basi. Sanes Batsuichi. Bacici. Nggih, leres. Bacici. Pokoke tak kandhani wong nek duwe bojo, ki aja duwe bojo sing nganggo kacamata. Apa? Ora setia. Sebabe? Lho wis ora setia wong di Kok kacamata. iso ora di kacamata setia? Tangi turu ki ora goleki bojone pun goleki kacamatane dhisik kok. Mula dhisik Yo. kacamata. Ning aku kacamata ae. Mulane jenengan pengen selamane mboten nggawe kacamata? Mbot. Kula enten resepe. Wah, enten to obate. Marwoto kali garing ngrungokke. Nggih, Nek napa? kepengin ora nggawe kacamata kowe kerepo maem gedang. Si Maem pisang. Pisang. Herbal Pisang, iki. pisang napa niku? Apa bae pisang. Nggih, hubungane napa kalih mata niku? Nah, kewan sing sering mangan pisang apa? Kethek. Munyuk. Munyuk. Kowe tau ora munyuk kacamatanan apa ora? Takono polisi mateni bupati iku hukume pirang tahun. Aja kejem-kejem to. Lah awake dhewe takon tenan direke munyuk. Lah kowe munyuk apa udu? dudu. Dudu ya wis rasah nesu nek kowe iki munyuk nesu. Lah kok malah sing padu kowe karo aku iki piye? Aku karo kono ora wani kok. Lah nek sekuni iki durno elek ora? Aku sak perkara ana yoga padu mau jane marep tak umup-umup lho. Tenan tukang kendhang karo Wiraswara padu iki arep tak umupi. Gen padu tukaran wayange bubar mulih gasi. Sing arep mbayar dapurmu sapa? Oh iya ya. Lah iya. Kok aja padu lho, Le, aja padu lho. Tak kira wis tak panjeri jebulane urung. Bareng dadi bupati lalene ora umum. Lalen. Jemune kowe bojoe lali aku. Ya ngono ya. Ora lho iki tenan. Saestu. Angger bisa- Ora kelingan apa-apa. Aku ki duwe kelamin, kowe ngertine nek arep nguyuh tok. Nganti ilang blas. Durung ana Sesuk mara ten Jogja apa? tak tanggemi sisan men gepeng. Ya aja to. Nek dijejeri Rumi ngene ya kelingan wong lanang. Wah, wis ora kae wis adoh. Wong ayu jejeri wong ayu kene. Wah! Sinten? Bar nyawangi Rumi nyawangi iki. Kaya reca gapura. Sing jenenge potongan biting ya semene iki. Kok biting iki lho. Iki biting. Apa? Biting iki babi nglinting ya semene. Sia-sia sing jenenge sinden awake seger iki ya iki. Segerdu maksudnya iki. Ijene anyar. Arep syukur. Wis. Bojone iki Kiai Mansur. Kowe Kowe malah nggo gawe ajar titis tok. Plang wis ora apa-apa. Jare Abas Arif jare meni. Oh nggih ngene iki santrinipun Abas Arif ngawonten mriki ugi Abas Arif Nurul Huda kintun salam. Nggih, iki gamelan Nurul Huda kali napa wayange niki wayange Mbah Darman biyen jaman nom-nomane kula jangkepi. Ini keprake iki karo kotake kudu diganti. Anggo selong-selongane lulange gareng karo Marwoto dadeke siji kok. ora marai entuk edit nek ajeng ganti kotak niku gampang iso entuk dit.
Apa? Mang ganti kotak infak niku lak mesti bentuk D terus ngalor. Tenang Hiromi, tenang. Meskipun badai menghantam kamu tetap tenang ya Hiromi ya. Tungkol ngembar kagasan. Mbak Hiromi tidak ingin bersuami lagi, Mbak. Sing ditakokke kono terus to. Ya ngono takon-takon dhewe kok nesu to sampean. Wong pengen Sampeyan niku anu Rondo ki nek wis darurat kudu tindang 3 ceruke. Ora sendak kesuwen kok ndak jamur ngono lho. pitakone iki modus. Jamur kok bingung prostek lah ya resik. Ora iso utang kuwi mau jare. Modus ki kewan mangan suket kae. Niku wedhus. Wedhus sing nggo wadah sego ku lho. Kerdus. Kerdus ya agar sore esuk kae awake dhewe mesti kerdus. Adoh men to adus karo kerdus. Sebahku ladus. Belum dijawab loh Hiromi. Belum dijawab. Belum bisa jawab karena Ya. itu jodoh itu kan ya nggak bisa menetapkan sendiri. Tapi kan usaha penting. Kalau kamu memang pasif, saya mau kok aktif kok. Ora. Celengan sama Ya, Ra. ada. Lho dunekke anake dhewe kene pasif kene aktif kaya rumus le muni ngono. Lah Anakku ki kegedean cangkem nek ini anakku. Karena tiru aku ora ngono kuwi tiru mbokne kuwi. bejo dirumbukne terus sampean ya saya rusak ngono wae. Goblok. Satemati gowo ngimpi. Jujur Hiromi, Nggih. badanku capek sekali, pikiranku lelah sekali. Nggih. Tetapi ketika aku mendengarkan suaramu, semua yang tekan-tekan menjadi los dan menjadi plong begitu Hiromi. Los ilang ya mongko ya. Suaramu mengandung apa Hiromi? Alkohol. Sake. Sake. Suara memabukkan kan ora alkohol ora. Ngerti saiki sing ngagi gondrang. Tutupen botolmu nek dhek le nyanyi ora ngono dhek. Apa? Botol tanpa tutup, campuran tanpa putup. Eman tenan turamu kuwi mergane bisa mecah ndase. Nyanyine beda dhek. Niku nak lagu jenenge lagu Polosan. Niku Oh, plosan. karanganipun Raden Haji Omah Irama. Omah Irama itu mau nyalon presiden. Terlalu karena hanya ingin merebut Ani dari SBY. Terlalu. Silakan Mbak Hiromi, saya suka sekali. Tapi sayang sekali Mbak Hiromi ya, susunya cilik sekali ya, jadi Biarin. ya. Sampean kecewa napa nek niku cilik? Niki lho sing gedhe semeten niki purun sampean. Itu terlalu besar ya. Tidak suka saya, itu seperti tugelan bal ya. Iki yen semene iki ora marake keplepeken. Gegedan tawane kok. Jangan salah persepsi karena Apa? susumu atau susuku itu adalah bahasa Jepang. Suzuki. Tidak Suzuki. Hiromi. Nggih. Kalau maju itu bahasa Jepangnya apa? Susumu. Nah, susumu. Nggih. Nah, itu Jepang, maju. Iki Tapi yuk. sayang sekali susumu kurang maju ya. Hiromi Kano ya. Iki bulane Hiromi ya ketularan bosok. Ya wong payen kono bener. Saestu. Romi. Aku suka maju. Susumu. Hiromi,
Nggih. Aku saknane wae lah waton kegiatane ana ora usah milih-milih. Ayo, betul. Jangan kakek jelemongan. Meres ya. Oke, kita lanjutkan untuk lagu Langgam Ngimpi, tapi akan digarap oleh Satria Laras. Irami. Nggih. Suaramu kalau dalam bahasa Pak, Jepang apa suaramu? Anata no koe. Anata no koe Nggih. susumu. Suaramu maju sekarang ya. Iki kok sawang iki sini mung susune Hiromi tok. Marwoto, tidak usah keliling-keliling ya kamu. Enggak, aku sadar posisi kok aku. Posisi itu yang tempat duduk itu namanya posisi. Kursi. Kursi itu kamu beli makanan berapa kursi? Porsi. Artikulasinya cetro porsi. Porsi itu adalah pekan olahraga seni ya. Porseni, seni ki nguyuh ngono ya. Aja nesu. Oh, kowe iki omong karo bupati lho kuwi. Nek nang kene iku bupati ki nang Tegal kono nang kene dalang padha-padha ngamen nang kene ora sambelani. Minggat kono Lah kowe iki arep ngejauh apa? Kok sik to, agar kancane padu do seneng to, Cah. Itu tidak baik ya. Tidak usah padu ya, walaupun satu Jokowi, satu Prabowo, tidak udah tengkar ya. Tenang, tetap rukun. Podo-podo golek sandang badok ya, terlalu. Badok iki jare kewan bercula satu kuwi jenenge badok. Itu badak ya. Badak. Itu badak ya. Badak karo ibu. Oke. Satu musik untuk komposisi, nanti buka dari rebab supaya diserukan mic-nya supaya bisa terdengar oleh para gobok-gobok sekalian. Biar kelihatan jelas yang rebab susumu. Aku yang menu susumu sing tak matke kene orang. Iki ra susumu, susudi. Minggat rono meneh. Mbak Hiromi Kano, Nggih. kalau bagian-bagian badan, coba bagian-bagian badan, misalkan kepala, itu bahasa Jepangnya apa? Kepala, Ya, atama, atama. Kalau mata, me, kalau matamu, anata no me, nek, gitu. Hidung, hana, oh, telinga, mimi, kalau mulut, kuci, ci. Sing mimik mau Kalau tangan, Telinga iki kuwi. Dadi nek telingamu maju kaya mimik susumu ngono kuwi. kalau dada. mune, Nah, kalau perut, onaka, pendil. niku nopo? Eh? Nopo niku? Tanya itu tadi. anu. Nopo niku? Maju ke pucuk. Pocok. Pripun niku? Masih ingat Gunung Fujiyama? Ya, Yang di atas sendiri itu namanya puncak dari Fujiyama. Puncak. Puncaknya apa? itadaki. Wah, itadaki susumu. Yang dimaksud dengan pendil itu adalah mangga muda. Oh, do ngeres. Awang sing muni kowe kok mau malan. Kalau mangga itu apa? Manggo, Manggo. Kalau muda, wakai, nah, manggo wakai. Ya besarnya segitu. wakai manggo. Iya, manggo. Ah, Pendil. Ngono kuwi. Tadane kowe iki dadi bojoku mudeng basa Jawa. langge to. Oh iya timbangane nganggur kok ya Mi. Hiromi, kamu cantik sekali, Hiromi. Terima kasih, jenengan ugi cakep. Iya, dulu Marwoto ketika pakai kacamata lucu, kacamatanya plus. Plus apa? Baru keluar dari toko itu lihat kucing dia lari. Wah, harimau gitu.
Tuku bandeng mulai dilayani wader. Yang paling parah ketika mau kencing. Nah, Lihat, wah leong, terus langsung kacamatanya dibuang. Ora ngawur kuwi nyritane dongengane ngawur. Wong tak delikke nang mburi kok ora ketok. Itu Pak Marwoto itu Hiromi Kano. Nggih. Dia kan dulu pemabuk drunken master. Oh gitu. Lah karo si Ya. Gareng itu kan orang senengan itu apa senengan perempuan. Lah saya ini senengan ngerokok. Suatu kali ketika muda itu mencari dukun yang ke gunung, ternyata nemu botol ada tutupnya gabus itu dilepas. Ada jinnya. Lah dari jin itu ngomong, "Kamu mau minta apa?" Marwoto itu mau minta semua jenis minuman keras turun ke sini, ada vodka, Black Label dan wine dan sebagainya. Terus Gareng lucu, "Berikan wanita yang paling cantik minimal Juve," itu dia bilang gitu, dan Dewi Persik. Nah kalau saya minta, saya minta semua rokok seluruh dunia. Nah, datang semua, dikunci sama Jim tadi selama 5 tahun. Selama dibuka, Marwoto tele-tele karena kebanyakan minum. Gareng bosok. Lah kalau saya malah sehat, Hiromi. Kok iso aku loro mati kok sampean iso sehat? Bisa sehat karena jinnya itu lupa ngasih rokok, nggak ngasih koreknya. Lama 5 tahun. Sampean sing goblok. Apa? Ayo dipangan rokoke sak wareke mati sisan, wong telu mati kabeh kompak jenenge. Oke, yuk, tatos 1, 2, 3, yuk. Bajing luncat. Lagune opo iki? Kowe aja nyebut bapakmu nang kene ya. Loh, bapake hubungane napa? Bapak niku bajing loncat ten Semarang riko. Kae ora bajing loncat. Jingan. Oke, Hiromi, tunjukkan suara emasmu. Oh, Bob, sebentar. Kowe ben nabu trompet. Ayo Nur, kowe ngendang Nur. Iki pengendang. Nur Wah. Handayani sarjana karawitan. Sarjana seni. Sing apik ya Nur, kaya gek tak ajari ya lho. Kowe ngrebape yo apik, gendere yo apik. Sing ora apik ming siji. Apa nih? Kurang lemu. Mbok ora sambung bungok-bungok to wong ora urune kok bungok-bungok. Wong saking senenge kok. Ayo. Pokoknya pentas malam hari ini istimewa banget. Sindene oke banget iki mengko sinden nom-noman bakal tampil ke muka. Yo, dados. Thank you.
Sing ngrebab yo dasare lantip panggraitane. Nek luwe wis mulai pales. Yuk. Mbah Hiromi. Tepuk tangan untuk Mbak Hiromi Kano. Arimatou gozaimasu. Arimatou gozaimasu. Arigatou gozaimashita. Sami-sami matur nuwun. Terpato suluk bisa lapata. Hai. Macam cuma susumu, maaf, cuma saya telepon dilmu mau posot, cina. Silakan duduk itu, silakan duduk itu bahasa Jepangnya apa ya? Silakan duduk. Osuwari kudasai. Osuwari kudasai. Silakan duduk. Kaing. Kepethuk Jepang kok dadi sakirah. Sakarepe ora popong. Wong lagi bombong seneng gembira. Ya arang-arang mayang saiki malam Setu karo malam Minggu tok le mayang. Oh ya. Mergo tugase sebagai orang nomor 1 di Tegal. Konsekuensi. Nah, wis begitu. Kula nek mboten wayang niki jan mesake kanca-kanca wingking, Mas. Saestu. Mulane Setu malam Minggu kalian menika pengumuman niki disiarke langsung JTV Kediri. Pandus masih menerima job. Masih menerima tanggapan dan harganya tidak mahal. Nek larang malah gratifikasi.
Malah dicekel. Sampeyan ngertos sampean trio kwek-kwek saya Mana? akan tampil. Ayo, kita tampilkan siapa dia bertiga. Yo, Hatmando. Masih belum bisa menilai. Gak bisa milih. Upama ora kudu saiki Kamu sobat. itu masih diragukan kejantanannya. Lho, aku kan pria sejati. Yang penting tanggung jawab. Oh, saya. Tepat itu tanggung jawab. Kowe kok iso tanggung jawab iki nggon ngendi? Lah nek tanggung jawab sakare PDE potek angger aku sing nanggung kowe sing jawab Pak selesai. Ya enggak gitu, tanggung jawab tuh lahir batin, membahagiakan. Nek entuk kaya ngene iki mbok sing omahke tak pateni ora masalah. Ya ora ngono kok. Ngono kok aku sakarepku dhewe aku anakmu, bapakku ora tak percaya kok kowe iyik. Iki perkara wong iki sing diarani wong Jawa dijajah Jepang menahi ngene iki lho. Ya ora iki perkara wong wedok, ora kok ora sah Jepang kenek ketuk ora kaya ngono ya mbok tombok cemban anggur kuwi nek aku. Ora iso kok. Sudah punya anak? Boten. Lho kok Belum derek. belum. Boten. Oh, Aku tahu nilai Imrono bengi-bengi ternyata rapet ya. Maksudnya pripun sampean nek Niku aslinya lanang. Aslinya Mbah Hiromi itu lanang. Boten. ora percaya. Lanang kowe wedok? Wedok. Ora percaya. Urung buktekke kok. iki ya termasuk pedofilia kowe angger weruh cahayu njur ngono Lah. genah cah cilik ngono kok kowe iki. Sapa? Kuwi Kok iso cilik? kowe ya seneng cah cilik. Umure wis me 40. Ya. Tegese wis menep. Menep apa kecemplungan coro mobile meneh kok. Ayo aja diudak. Lho masa gula apa piye? Oh. Nggih, Mbak Iromi nggih. Nggih. Nyuwun pangapunten iki gojekane nggih gojekan monggo. kanca. Aduh. Lah kaya kendaraan bawonan kene ya ngene iki ya. Garapan lho, ninting to. Bocah pawakane ya ninting kaya kendaraan kene iki. Iya. Iki lho, kendaraan iki karo nyawamu larang iki lho, Lek. Iki piro kuwi? 17.500.000. 17.500.000. Nah kowe diler didol apa payu 17 juta? Nek pikir kowe karo kirik wis larang kirik. Kok iso? Kowe ketabrak motor ning dalan mati jenenge nek kirik isih dopeni wong. Ora larang kirike karo kowe. Ora ngono to, padake iki. Apa to padake barang? Mbok Iromi mau nembang apa tadi katanya banyak sekali. Iya, makanya mahasiswanya. saya mau memilih ada versi bahasa Indonesia juga Jepang. Jadi Bengawan Solo. Oh. Bengawan Solo. Versi Indonesia, Ya dan Indonesia Jepang. juga bahasa Jepang. Nggih. Bengawan Solo ki penciptane ora iso mati. Kok ora iso mati lho? Ampun sedo. Ah jenenge arep mati jenenge gesang ki. Lah urip terus to. Oh iya. ngono kan. Karyane ya urip terus. Karyane sing urip. Aku njaluk intro Daun Blues Geser Bojong. Ah, Tak tok gendang tok gendung langsung Bengawan Solo. Yo, ya. Sereke. Yereng.
Bengawan Solo. Bengawan Solo Jaipongan kombinasi. Wiraswarane yagane senggak. Ben ketok kompak. Ora ngantuk. Itu Dung dung dung. Pak Hiromi jangan duduk dulu ya. Ini ada lagu lagi. Sunggang dalu bucange. Niki saking pepunden kula Bapak Haji Suryanto ta iya. Pengelola wisata kolam renang Tirtojaya nyuwun lagu Ngimpi.
Katur dumateng Romo Kiai Haji Pirngati sekalian Ibu. Semoga kerjasama yang baik antara STM PGRI dengan kolam renang Tirtojoyo ini tetap berjalan dengan baik seterusnya. Amin. Amin. Monggo, engko pangkur jenglenge nang nggon goro-goro ngimpi. Ngomboro ngawang-awang. Ya, Pak Hiromi. Suarane dipoloke, Mbak. Ngamboro Ngopo reng? Ya nembang ki lambene ora ubah blas ya. Kuwi ngesak tip kok jero ki. Sing muni ki wong nembang ki mesti ana bojoku kae lambene ya ora ubah ngono, irunge plontas-plontus. Dadi ngempet ambekan kae mergo ora tok blonjo. Suarane piye? Piye? Suarane apik tenan. Kok ora Hiromi kuwi? Lah ya iso suarane apik, kok ora gelem buka bengkel ya? Hubungane iki apa? Oh, bengkel karo swara ya ado. Lah iki Jepang we karo kene kerjasama rak beliau orang Jepang. Iki kader tembange sing cetha nduk sing banter. Bebasan tanpa Hiromi. Nggih, dalam. Aku ingin kau tetap di Indonesia. Jangan pernah kau ingat tentang negaramu. Karena Indonesia lebih subur daripada negaramu. Kalau memang engkau selalu menjanda, nanti akan saya carikan suami. Kalau memang bingung, akan saya embat sendiri. Rumangsaku ora ana perubahane blas ya. Dadi bupati karo ora dadi bupati padha gragase rumangsane. Kancane we rung entuk kono wis dobel 3 iki. Aku kowe ora ngerti to. Ngapa? Nek wong lanang duwe bojo siji ki apa jenenge nek loro genah poligami. Heeh. Monogami. Ah, salah kowe. Apa? Wong lanang duwe bojo siji ki ora monogami. Apa? Monoton. Guyu kae. Nek kula mung setunggal. Nggih, pita. Mbokne janah niku. Nggih, wong panjenengan ki wis kegeran tok Departemen Kesehatan kok. Iki jebulane kok penerusku jebulane wedok iki sing arep dadi dalang. Lanang wedok mboten masalah, sing penting marisi keundangan panjenengan. Nggih, Mbak Hiromi nanti kalau di Solo saya titip anak saya si Janah ini ya. Nggih. Arep tak nesoni wong bupati. Ora tak nesoni njabut nyawane wong sak gon-gon ngene. Kuwi tes case tegese para pengrawit ki jantunge do kuat ora. Apa kok metu testis bareng iki apa? Lah ngetes kuwi ngetes jantunge sapa-sapa kuwi lho, jler. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare? Sae. Dina iki dina ingkang paling mulya. Kabagyan pirang-pirang kanikmatan disandang dening SMK PGRI 2 Ponorogo. Iso nggelar pirang-pirang pahargyan, pirang-pirang acara sing kabeh tingkate puncak. Iya.
SMK 2 PGRI Ponorogo kuwi SMK yang berbasis pondok pesantren. Sebab kalau siswanya lulus ijazah ora arep dikekno yen durung bisa ngaji. Iya. Kepala sekolah pancen hebat tenanan. Dasare dekne ya tak tertandingkan selama 30 tahun. Dasare beliau adalah pendiri dan konsisten apa yang menjadi pembicaraan dan niatnya serta konsisten kang dadi pangandikane. Ijazah ora arep dikekno. Ora. Dasare apa Pak kepala sekolah kok ngendika kaya ngono? Hadis riwayat Bukhari Muslim. Man yuridullah bihi mufaqihu fiddin. Yen Gusti Allah arep ngunggulke derajate menungso kuwi dipinterake ning babagan agama, mutafakun alaih. Ngono ya Mas. Mulane guru-gurune ya setiap tahun diangkat ke umroh. Ya, isin toh wong wis diangkat ke umroh kok ora sembayang. Iya. Apa meneh umroh iki ora duwite dhewe. Lah nek guru tingkatan piro gaglak ora enek kok umroh. Nah iya. Setiap tahunnya 12 guru. Sampai sekarang sudah 24 guru. Iya. Diumrohke iki mergane ditatapke raine karo Ka'bah. Men mulangi tenanan. Iya, ora tersangkut pedofilia. Ora tersangkut grandong wanita lan sapiturute. Iya. Sing ping pindhone mencetak lulusan sing tidak banyak bicara tetapi banyak kerja. Akolin kaula wa aktsaru amala. Kita unekke nang kene iki mbiyen jaman 5 tahun kepungkur, mbiyen jaman kampanyene Pak Dekarwo. Saiki Pak Dekarwo wis dadi kowe ora ditanggap meneh. Urung. Ya mau menawa golek duit saiki angel. Ya. Nah, ora apa-apa. Ning iki Gusipul ya mau sira arep rawuh iki pamitan. Ya mbake makili Pak Dekarwo ning Kediri. Iya. Dan kirim salam kagem semua warga SMK 2 PGRI Ponorogo. Beliau berjanji suatu saat beliau akan datang sendiri untuk rawuh nganing SMK 2 PGRI Ponorogo. Ya, kanggo nebus kesalahan iki ya. Jane sing paling tepat saiki. Nah iya. Kok menawa kaya mrene terus wayangan meneh. Wayangane mana nang Pasuruan. Nek tak jaluk wulan Juni. Nang kono wong isi-isi sesasi sepisan lah. Ya engko tuku-tuku beras. Nah iya. Sinden kuwi umpamane kanca-kanca ya gemono utang iso. Ana sing ora iso utang. Apa? Softtek ora iso utang kudu kontan kuwi. Apa arep dicuci meneh terus nganggo bekas ora iso. Oh ngono. Lan liya-liyane. Iya. Lah mongko sinden-sindenku ya ana sing ngisi kuliah, ana sing S2 barang. Ana sing arep rabi. Ya, entuk adipene, ngono kuwi. Iya. Lah bojone modar. Iya. Sudah mencetak 13.000 lulusan tamatan yang dipercaya oleh dunia industri. Tahun 2014 ini ada 20 siswa yang lolos magang ke Jepang. Jargone SMK 2 PGRI Ponorogo terbukti lebih maju. Tepuk tangan. Ya. Kita tampilkan penyanyi, kok penyanyi sinden yang dari Jepang, Hiromi Kano. Yo, lampu, ayo monggo, Pak Romi. Sapa ta kuwi munggah panggung katone dipeni. Tidak berdiri tapi duduk di sana. Batin nopo mesti wae lampu sukoto. Paring kalipun para ingkang miyarsi. Mugi berkah Allahumma amin. Lampune bro. Seru. Sapa kuwi munggah tanggung katone
Ben lampune aja nganggo lampu merkuri kaya ngono. Lambat murube loadinge telat. Nganggo lampu halogen biar ngono lho. Pekok uteke rumangsane. Aku nek perkara teknis lampu aku ngerti mudeng soalnya. Selamat sugeng dalu Mbah Hiromi Kano. Sugeng dalu. Waduh, sinden Jepang. Manis, kecil mungil. Sudah berapa tahun di Indonesia? Sudah 14 tahun. Wah, wis ngapal. Sudah lupa dengan bahasa Jepang? Oh, tidak. Tidak akan lupa ya. Tidak. Kalau kamu lupa tentang bahasa Jepang nanti Hiroshima Nagasaki saya bom lagi. Oh, namae wa? Hai, konbanwa. Namae wa Kano Hiromi to moshimasu. Zenbu oishite kudasai? Hai, Kano Hiromi to moshimasu. Dochira kara desu ka? Nihon no Chiba kara mairimashita. Dari mana asalmu? Ya, dari Chiba, Jepang. Kabupaten Chiba, Jepang. Dore kurai Indonesia ni ismaka? Sudah berapa tahun kamu di Indonesia? Hai, mo 14 nen ni narimasu. Sudah 14 tahun. Jawa no utawa do kode benkyo shimashita ka? Hai. Dari manakah kamu belajar tembang bahasa Jawa? Hai, Solo de benkyo shimashita. Solo. Solo de ikimashita. Hai. Goke geng sarete imaska? Sudah bersuami kah? したことがあります。Nate. Jawa jing desu ka? Jawa jin desu. Jawa jing desu. Hai. Siapa nama suamimu? Oh, nama iwa suami? Lali. Lali. Pon kesupen. Hiromi Kano. Kong yato temo gawe ini. Kamu kelihatan cantik sekali. Arigatou gozaimasu. Nani wo udaimasu ka? Kamu mau nyanyi apa? Ya, karena dari sini itu Ponorogo ya, itu banyak ke Jepang juga. Terus saya juga itu sedikit-sedikit ngajar bahasa Jepang di Solo. Oh, iya. Ya, terus asli Ponorogo juga itu banyak muridnya. Oh, murid-muridnya ya? Terus saya mau tanya boleh, Mbak? Ya. Kalau bahasa Jepangnya tungkak itu apa, Mbak? Oh, tungkak. Tungkak. Kakato. Oh, kakato. Yeah. Oh, iya. Kalau ibu jari? Ibu jari. Oya yubi. Oya yubi ya. Yeah. Kalau burung itu apa burung? Tori. Toli ya. Yeah. Kalau burung, makanya jenenge cucak krowo? Boten nenten. Oh, di sana ndak ada cucak krowo. Boten nenten. Toli cucak krowo gitu ya. Tori, tori. Nah? Tori. Pakai R apa L? L niku boten nenten ten Jepang. Wontenipun L nggih. R. Oh, R sedaya, oke. Tori. Lemari. Ya? Lemari. Bahasa Jepangnya apa lemari? Tangsu. Oh, tangse. Tangsel, Nduk. Kalau Pak Ndus, aku cinta padamu, bahasa Jepangnya apa? Entosang. Pak Ndus, aku cinta padamu. Nggih, Pak, Bu, Mas, Mbak niku sang. Tapi Lingsang. Ya. Tapi sang, di belakang nama. Jadi kalau aku cinta kamu itu bahasa Jepangnya apa? Aishitemasu. Aideshitemasu. Hai. Ya. Sorry. Baik. Hai. Berarti bangsamu dulu itu memang banyak kiri di sana ya, jadi baik. Ini akan lebih ramai kalau Saudara Garing dan Saudara Marwoto kita tampilkan. Yo. Ayo Gus. Ya. Burung nang kene engko nang goro-goro ora teng kene. Ayo Gus.
sinden saka Jepang reng. Karo Pak De Marwoto. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loh, dijawab dhewe. kok kaya urip dhewe ning donya kowe iki? Nek uluk salam niku lak entuk pahala. Nggih. Kula pengen entuk pahala loro. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mboten napa-napa. Liyane terus entuk apa yang mbok? Liyane wis payu, wingi dituku kilon, kalau malah dienggo kuwi, nggo pelek barang kuwi. Jenenge sinten, Mas? Kita kan piyambak. Hai. Konbanwa. Namo Konbanwa. Aku Rambawa. Komangwa ki selamat malam. Selamat Kombawa. Konbanwa Karensa. Kowe ngertine kumbang ki tawon dadi bingung. Wah, ya sithik-sithik wong adaptasi ketemu piyai Jepang ki cara Jepang. Wis tenan. Ora to yo. Pripun? Tekone kesusu apa ora iki bahasane Jepang ki ora to yo ngono. Ora to ya grup ya. Kesusu ning nabrak-abrak ora ngono lho. Ya ora to ya. Ora. Iki basa Jawa wis. Nggih ta. Saged bicara Jawa? Nggih, saged. Wis iki kalah separo. Kalah separo. Kono iso Jawa dhewe ra iso Jepang. Gampang. Ngapa? Ngemut susu kuwi iki suwe-suwe iso basa Jepang kowe. Lah kae gawean Jepang kok yoan. Dadi saka sithik. Mbak Hiromi, Dalam. kalau boleh memilih kamu kan sekarang janda ya. Kalau nanti milih suami kira-kira Marwoto dengan Gareng yang kamu pilih yang mana? Ojo aku lho skripsiku urung rampung lho aku ra iso aku. Iku nek Sudah nanti ditolak. IP ku Aja aku wis kapok. apa? Karo Jepang wis kapok dijajah Jepang iki pirang taun ngene. Masa Karena- entuk kuwi kok aku dijajah meneh karo kuwi. Lho aku ora rasa karo kowe entuk bojomu Jawa nang omah ya kalah terus kaya dijajah kok. Kae ora jajah. Ngopo? Bojoku kae giles aku. Lah yo karang wis dhewe-dhewe. Oh. Mlaku. Kaya mburiku kaya ana tekek. Kareku ya kepengin nyun sewu. Nggih. Wong mboten nami deksura wong kepengin nyaketaken sesrawungan. Nggih. Ora mudeng. Aja dhuwur-dhuwur basane iki sing komunikatif. Wah, kowe ngene lho. Yo turu yo. Nah, ngono. Komunikatif. Kuwi malah ora muni wong jak turu kok komunikatif. Lho turu ki turu dhewe-dhewe, kono dhewe aku dhewe. Wong nyat arep nyambut gawe kok jak turu. Lah nek gelem barang kowe rasa serik. Wong ki arep tuwa aku ning bejane mbok Ya kok sing ditarik. Seumpama kamu suruh memilih seperti katanya Pak Antus tadi, saya dengan Mas Marwoto milih yang mana? Iki carane. Lah kono ada salon iki cedak salon ki lho, buatere ra umum. Ayo nek kowe wegah kowe rono. Rawani. Kene wong kumpul jajar Jepang ambune sukiyaki ya. Tenan. Ambune sukiyaki bareng Jepang jajar kowe ambune kok keringet bajing ya kan. Meri. Ora meri aku engko wae nek wis rampung. Mi perngiteri jagat. Kok mburi mak reketek lho kayak mak brol ngono. Kok kaya wedi aku ya. Kowe jejer Hiromi iki pas lho. Apa? Sing wedok Jepang ninja, sing lanang Jawa tinja. Ora apa-apa. Tinja. Tinja. Tinja iki wong niliki kaya ngaran pejabat meninja di sana ngono kae. Meninjo. Engko namung ngono aku meninja. Ngulandara nglambara ngunggahi kono
iki rondo. Rondo Jawani ketok isih halus pokoke. Kalau janda itu bahasa Jepangnya apa ya, Romi? Batsuichi. Oh, bacin. Wow. Oh, kayak kupingnya ya bosok kayak dirungokno sik kok durung bacin. Rondo ki basi. Sanes. Batsuichi. Bacici. Nggih, leres. Bacici. Pokoke tak kandhani wong nek duwe bojo, aja duwe bojo sing nganggo kacamata. Apa? Ora setia. Sebabe? Lho wis ora setia wong di Kok kacamata. iso ora di kacamata setia? Tangi turu ki ora goleki bojone peni goleki kacamatane dhisik kok. Mula dhisik kacamata. Nek aku kacamata ae. Mulane jenengan pengen selamane mboten nggawe kacamata? Mbot. Kula enten resepe. Wah, enten to obate. Marwoto kali garing ngrungokke. Nek kepengin ora nggawe kacamata kowe kerepo maem gedang. Maem pisang. Herbal. Pisang napa niku? Apa bae pisang. Nggih, hubungane napa kalih mata niku? Nah, kewan sing sering mangan pisang apa? Kethek. Munyuk. Munyuk. Kowe tau ora munyuk kacamatanan apa ora? Takono polisi mateni bupati iku hukume pirang tahun. Aja kejem-kejem to. Lah awake dhewe takon tenan direke munyuk. Lah kowe munyuk apa udu? Dudu. Dudu ya wis rasah nesu nek kowe iki munyuk nesu. Lah kok malah sing padu kowe karo aku iki piye? Aku karo kono ora wani kok. Lah nek sekuni iki durno elek ora? Aku sak perkara ana yoga padu mau jane marep tak umup-umup lho. Tenan tukang kendhang karo Wiraswara padu iki arep tak umupi. Gen padu tukaran wayange bubar mulih gasi. Sing arep mbayar dapurmu sapa? Oh iya ya. Lah iya. Kok aja padu lho, Le, aja padu lho. Tak kira wis tak panjeri jebulane urung. Bareng dadi bupati lalene ora umum. Lalen. Jemene kowe bojoe lali aku. Ya ngono ya. Ora lho iki tenan. Saestu. Angger Ora kelingan apa-apa. Aku ki duwe kelamin kuwi ngertine nek arep nguyuh tok. Nganti ilang blas. Durung ana. Sesuk mara ten Jogja. Apa? Tak tanggemi sisan men gepeng. Ya aja to. Nek dijejeri Rumi ngene ya kelingan wong lanang. Wah, wis ora kae wis adoh. Wong ayu jejeri wong ayu kene. Wah! Sinten? Bar nyawangi Rumi nyawangi iki. Kaya reca gapura. Sing jenenge potongan biting ya semene iki. Kok biting iki lho? Iki biting. Apa? Biting iki babi nglinting ya semene. Sia-sia sing jenenge sinden awake seger iki ya iki. Segerdu maksudnya iki. Ijene anyar. Arep syukur Wis. Bojone iki Kiai Mansur. kowe Kowe malah nggo gawe ajar titis tok. Plang wis ora apa-apa. Jare Abas Arif jare muni. Oh nggih niki santrinipun Abas Arif ngawonten mriki ugi Abas Arif Nurul Huda kintun salam. Nggih, iki gamelan Nurul Huda kali napa wayange niki wayange Mbah Darman biyen jaman nom-nomane kula jangkepi. Ini keprake iki karo kotake kudu diganti. Anggo selong-selongane lulange gareng karo Marwoto dadeke siji kok. ora marai entuk edit nek ajeng ganti kotak niku gampang iso entuk dit. Apa? Mang ganti kotak infak niku lak mesti entuk dit terus ngalor. Tenang Hiromi, tenang. Meskipun badai menghantam kamu tetap tenang ya Hiromi ya. Tungkol ngembar kekasan. Mbak Hiromi tidak ingin bersuami lagi, Mbak. Sing ditakokke kono terus to. Ya ngono takon-takon dhewe kok nesu to sampean. Wong pengen Sampeyan niku anu Rondo ki nek wis darurat kudu tindang digajruke. Ora sing dadak kesuwen kok ndak jamur ngono lho. pitakone iki modus. Jamur kok bingung prostek lak ya resik.
Ora iso utang kuwi mau jane. Modus iki kewan mangan suket kae. Niku wedhus. Wedhus sing nggo wadah sego ku lho. Kerdus. Kerdus ya agar sore esuk kae awake dhewe mesti kerdus. Adoh men to adus karo kerdus. Sebahku ladus. Belum dijawab loh Iromi. Belum dijawab. Belum bisa jawab karena Iya. itu jodoh itu kan ya nggak bisa menetapkan sendiri. Tapi kan usaha